صلوا على النبي محمد. الله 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 يا خنرة النم الجمال محمدي أويت كريما سيدا كاملا سيدا كاملا
ilaha illallah, la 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 ilaha illallah, ya Uli
bersih suara kula. Shallallahu alaihi Nabi Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin wa bi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah la haula wala quwata illa billah amma ba'. Hadratul kiram, hadratul muhtaramin, para alim, para kiai, para sesepuh, wabil khusus sahibul hajah, Bapak Sugeng sekeluarga lan jamaah ingkang hadir ten mriki lan kanca-kanca dugi atur gubuk selawat nur aulia. Puji syukur kehadiran Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan rahmat hidayahnya sehingga kita dapat berkumpul pada malam hari ini bersolat bersama-sama bermunajat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat serta salam kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membimbing kita dari zaman jahiliyah menuju zaman Islamiyah dengan adanya ad-dinul Islam wal iman yang diridhai Allah Subhanahu wa taala. Kula niku ten mriki niku digengket Bapak Sugeng. Niki niku terus meneng-menengan. Mboten pareng ngomong-ngomong niki. Meneng-menengan wis wonten niku nggih wis ngeten iki. Dikandani wis ojo kandha sapa-sapa. Gilanare damel pamflet nggih didamel status dhewe. Pak Sugeng mboten damel status kula kirim. Niki nggih wonten Ustaz Burhan mangke mriki. Insyaallah Ustaz Burhane tasik dalam perjalanan. Mangke insyaallah bilaunya hadir di tengah-tengah kita. Niki lanjut apa lanjut niki? Lanjut nggih. Tasik enggal nggih. Nggih. Dereng to. Niki lagu kalem-kaleman apa lagu horekan niki? Halo. Lagu horek ya. Wong rembusane ragu horek iki piye iki. Shallallahu alaihi Nabi Muhammad. Ngapunten bae niki nabune lari kemlotek, baginge pancing cemlotet nggih ngapunten tasik pelajaran, tasik enggal netes niki. Hadroe tasik enggal netes. Tasik enggal pelajaran kabeh niki. Nggih, tasik enggal netes. Makane Pak Sugeng niki niate niku ngenalaken panjenengan sedanten. Bae beceng anake rabi niku pun napa enggak ada hajat yang saged ngundang niki. Saged ngubungi Pak Sugeng no. Nggih. Bae butuh mantu nggih niki enten guri nggih niku kuwatah. Oh nggih nggih, tasik sekolah. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Doange depaki pun disaute riyen ya tatane. Oh apal ya. Salam korong de Kanjeng Nabi. Salam ke keluarga Nabi juga sahabat Nabi. An-Nabi sallu alaihi salawatullahi alaihi. An-Nabi sallu alaihi salawatullahi alaihi wa yanalul barakat kullu man shalla alaihi wa yanalul barakat kullu man shalla alaihi. An-Nabi sallu alaihi
tasik udan. Wah, gara-gara salam kerong niki. Gara-gara go horeg riyen iki salah. Terang oh. Pun terang ya? Alhamdulillah. Didoakan sareng-sareng mawon ben terang. Kemantene adus paling wau. Gopo adus ya Bang kemantene. Nggih. Gopo adus wau. Loh, betul payung ya tatakno e. Buat siap-siaga. Kula kok tahu nate ibu niki Glory. Oh nggih, biasa niki. Nggih. Kok biasane nete ibu niki biasane. Nggih. Do angin dapaki salam korong dekat Nabi salam ke keluarga Nabi juga sahabat Nabi ada kong baru apa kie de ajunan bos nawi semol alam polong arep sawate majalis katon sepenuh barokah mandere ayo po umate nong polong pagi eswarge An-Nabi sallu alaihi sholawatullahi alaihi An-Nabi sallu alaihi sholawatullahi alaihi wa yanalul Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin bil qulubi wa dawaiha wa afiyatin abadan wa sifaya wa nuril absari wa diyaiha soleh amberkahi ojo gawe aku ojo lada lan ojo jahe ojo ati seragalan ojo jeliwon ojo puro alaman ojo lada majalis mati lan ojo ati
Lho niki Al Ustad Burhan sampun duki. Al Ustad Hafid Ustad Burhan sampun duki. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kalau Mas Faiz ya. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Sallu ala
sing eling lan waspada urip ning alam donya kabeh bakale amuspra. Semerap lagu napa niki? Nggih sing biasane tumut selawatan mesti semerap. Mane Jiji Lover niku. Nggih, mesti semerap. Cek lo tes bisa kena mboten. Bibirien rak. Lin rak biasane nek gendong kali anake kali cublek suweng nggih. Ten mamu kedungu kutil tak tole laliri sapa guyu ndelikake sir pang tele sir pang tele tele bodong ngawur tele bodong tele kopong bubuk ngawur tele bodong walinge Kanjeng Sunan sing eling lan waspada urip ning alam donya kabeh bakale amuspra pitutune Kanjeng Nabi iku kabeh saka Gusti yen wis krungu swara adzan enggal padha putra kekalih Hasan
dan Husain. Para malaikat foto sholawat, bumi lan langit siap daya khidmat. Jiwa lima kinasih Allah, jiwa lima setroning dosa, jiwa lima setroning dosa. Khamsat utfi biha harral wabail hatimah, al-Mustafa wal Murtada, wakahuma wal Fatimah, wakahuma wal Fatimah. Khamsatun utfi biha harral wabail Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, An-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Al-hadis atau kama qala. Hadratan muhtaramin, para alim, para ulama ingkang tasaqul hormati, dumateng sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat, tokoh agama ingkang kawula hormati, dan dumateng grup gubuk solawat Nurul Aulia ingkang kami banggakan, yang boten kesupen dumateng ibu-ibu, bapak-bapak, hadirin hadirat yang fa insyaallah dipun mulyakaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Dan dumateng Bapak Romo Sugeng sekalian ingkang berbahagia, pertama-tama monggo kita ngucapaken rasa syukur kita dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Kanthi taufik saha hidayanipun kita sedaya wonten dalu menika saged kempal wonten majelis ingkang barokah menika kanthi keadaan sehat wal afiyah, Allahumma amin. Salawat ma'assalam mugi tetep katur dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biqaulina Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bapak Ibu hadirin hadirat ingkang dipun muliakan kalian Allah, wonten dalu menika Bapak Sugeng sekalian, Bapak Sugeng sekeluarga nikahaken putrinipun ingkang asma Sifiatul Wahda pikantuk Mas Irwan Dwi Setiawan. Muga-muga perkawinanipun selalu mendapatkan ridho saking Allah Subhanahu wa taala lan dipun jadahaken keluarga ingkang barokah, sakinah mawaddah warahmah, Allahumma amin. Dan muga-muga sedaya ingkang hadir wonten majelis menika mugi-mugi niat panjenengan sedaya mugi-mugi kacatet kalian amal ingkang sae ingkang saged ngantaraken kita dhateng swarganipun Allah Subhanahu wa taala, Allahumma amin.
Monggo kita buka kalian wawasan suratul Fatihah. Mugi-mugi acara wonten dalu menika selalu mendapatkan ridha saking Allah Subhanahu wa taala dan diberikan kelancaran oleh Allah Subhanahu wa taala. Bi ridhaillah wa bi syafaati Rasulillah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin. Kula tingali panjenengan semangat meskipun udan nggih Cik. Ya Allah, niki bukti panjenengan cinta kali Kanjeng Nabi. Wong cinta tok ten Kanjeng Nabi jaminane swarga, Bu. Nggih. Jenengan ikhlas nggih berangkat mriki tujuane sholawat. Insyaallah benjing pikantuk syafaate baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lek ngandalno salat panjenengan ya nggih. Ente sing bolong-bolong jawabe niku wau. Ente sing bolong kabeh. Oh, mboten kula yakin iki mboten ahli sholawat, ahli salat nggih. Muga-muga keturunan kita sedaya diparingi ahli ilmu, ahli Al-Quran, ahli ibadah, Allahumma amin. Nggih, meskipun udan ya Allah luar biasa panjenengan. Niki wau kula badhe munggah niku diparingi Rama Sugeng niki. Kangge panjenengan sedaya. Jenengan purun napa mboten? Nek mboten purun kula sae mah. Niki senengane bojo kula, Bu. Ya Allah, oh mboten bojo sampean kok alah. Tibeke wong rembu padha ae mau mujo hadis. Nggih. Ya Allah. Niat sholawatan bareng-bareng nggih. Nggih meskipun cuacae hujan tapi alhamdulillah diparingi terang nggih. Buktekno jenengan panjenengan niki semangat nggih. Ikhlas. Muga-muga niat panjenengan sedaya dicatat kalian Allah Subhanahu wa taala kanthi amalan ingkang sae nggih. Allahumma amin. Shallu ala Nabi Muhammad. Ibu-ibu. Oh, apal wong kene alhamdulillah. Iki eling nggih. Tasih eling nggih. Ler nika nggih. Niki lho titik. Tapi kula titeni wong Rembu kok gak sing tuku minyak nang nggonku ya. Mboten napa-napa guyon. Nggih. Nggih insyaallah mungkin nek semangat kula paringi. Nggih. Nggih niki kersa ta mboten? Alhamdulillah. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Ibu-ibu wong Rembu elor sing ayuh-ayuh, sing ayuh-ayuh, sing ayuh-ayuh ahli swarga. Allahumma amin. Ibu-ibu sing glowing gawe skincare, sing glowing sing putih-putih kulune nggih ta? Gulune ireng napa putih? Oh nggih. Ya Allah ya Karim. Nggih, nek saged sak gulune, Bu. Nggih. Apa bisa niki kok nggih. Mboten napa-napa mbraini bojone piyam. Nek mbraini tanggane niki sing bahaya. Nggih.
Pokoke lek jenengan braini awake kanggo bojone cek tambah cinta ganjaran. Nggih. Nggih diniati braini bojone nggih. Nggih, alhamdulillah. Shallu ala Nabi Muhammad. Pun, monggo. Sinten sing rindu kali Kanjeng Nabi? Ngacung. Sinten sing rindu kali Kanjeng Nabi? Sinten sing cinta kali Kanjeng Nabi? Alhamdulillah. Halo. Woi, sing bawa halo. Nggih, sing bawa mau wangan wis. Mboten napa-napa nyeni barengan nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Nah, pun monggo. Tangane dongaaken sedaya. Dari petakan TV 9 panjenengan niku. Oh, TV ne. Shallu ala Nabi Muhammad. Ra re ra re ra re ra re ra re ra. Ra re ra re ra re ra re ra. Ra re ra re ra. Sekali lagi sedaya doa kapan tombo ate iku limo perkara kaping pisan maca Quran samanane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu kang saleh kumpulono kaping papat kudu weteng ingkang luwe kaping limo dikir wengi ingkang suwe kana sawijine apa bisa ngelakoni insyaallah Gusti Allah jembatani salawat sedaya Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa maulana Muhammadin bi'ilmillahi salat daimatan bidawami mulki Ya Allah saking semangate. Digantos Bu, mpun ngageti. Kula kaget sampean. Digantos solu lalak ngoten lho. Nggih niku sing beto yuga niku. Nah niki alhamdulillah. Nggih. Nggih. Nggih, kuwi sik jek akeh niki. Tasik kathah beres pun. Tasik gerimis nggih. Wah, luar biasa iki. Udan niku berarti rahmat. Berarti seneng rahmat jenengan nggih. Kali udan-udan nggih.
Nggih, muga-muga barokah sholawat paringi seger warsedaya. Nggih. Diparingi rukun. Kita sedaya nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Lagu napa kok sing dereng, Bu? Oh, gala-gala. Ya Allah, ya Karim. Shallu ala Nabi Muhammad. Sakit nggih? Ha he ho. Se kula tese sih wong rembu. He ha ho. Ya Allah. Luar biasa ya isuk sholawatan. Ya isuk dangdutan. Ya Allah, wong rembu sini. Horeg barang. Nggih, usumi horeg nggih. Nggih sami tenggen kula wingi nggih usum horeg kok. Gentenge lugur kabeh bulian. Shallu ala Nabi Muhammad. Pun pegel dereng. Kula cak senam nggih. Nggih, gremis ya Allah. Ya Allah jenengan terangaken ya Allah. Jenengan grojok dhuwit tiyang-tiyang.
terkira rindu segala-gala gala-gala oh tiada terkira Alhamdulillah. Oh niki sing kacamataan. Oh. Duka niki 100.000 duka 50.000 niki. Oh. Langganan nih tadi. Nggih. Mesti kula nggih. Mesti ketemu nih. Nggih, mesti apal kula jenengan nggih. Ketemu-temu mesti derek. Ya Allah luar biasa. Muga-muga anak kula panjenengan ahli selawat nggih. Alhamdulillah. Ibu-ibu sehat, Bu? Ya Allah. Niki Ibu Muslimat sedaya nggih. Nggih, sakniki ganti nika nggih ya. Niki lak sampun sih. Nah, ganti sing mriko nggih ya. Lumayan saged damel tumbas LPG. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Nggih ya, wis kali guyon ngoten nggih. Wis udan-udan nggih. Wis enake ngeten iki asline enake turu asline. Nggih ya. Nah, berhubung enten selawatan nggih. Selawatan iki horeg bisa. Nah, wis esuk turu boleh jenengan. Diniati selawatan nggih. Insyaallah berkah sedaya hidupe nggih. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Pun lagu napa malih? Pun horeg lho nggih. Nah, lek horeg niki bagiane niki, Mas Kiki lek horeg-horeg. Oh, sebotol minuman. Minuman apa niki? Monggo Mas, saged tak sebotol minuman. Oh, nggih. Nggih, mangke kula tingali sing semangat. Lho, tasik enten 50 amplop niki, Bu. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Nggih, sebotol minuman, Mas. Sebotol minuman. Nggih. Nggih. Kira-kira ana kanggo ibu-ibu ya, kanggo mimik. Niki aku wan iki. Purun apa jenengan? Nggih, sareng-sareng nggih. Gara-gara sering sholawatan. Boten kompak, boten babak. Diulangi malih. Gara-gara sering sholawatan. Duh, boten hafal nonton nyuwun sing gorek-gorek. Hidup sumpah kaken utang. Boten, tiyang mriki boten utang kok. Ngutangi nggih. Alhamdulillah, muga-muga duwe akeh kabeh. Nggih, sing duwe utang tak dongane lunas kabeh utange. Sallu ala Nabi Muhammad. Hobi orang yang sholawatan pasti akan dapat ampunan. Kalau lagi kumpul kita sholat, sholawatan lagi, Masya Allah adu barakahnya. Ngoten napal ngoten tuh. Lanjut nama mboten niki. Lanjut nggih. Gara-gara sering sholawatan hidup aman tanpa beban. Hobi orang yang sholawatan pasti akan dapat ampunan. Kumpul kita sholawatan, tambah lagi sholawatan lagi, Masya Allah. Wa ta'ala
solawatan. Duh, kita guyu nih. Lanjut niki. Akeh sing mboten apal ngeten. Kula gantos mawon nggih. Sadeje. Nggih Pak Sugeng, benjing nek enten hajat mali terus iso jeje niki, ngono sajeje. Nggih. Lanjut nggih selawatan nggih. Bocil nih kok. Monggo. Sholli wa sallim daiman ala habibina Sholli wa sallim daiman ala habibina wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada
Ibu sing kudungan hitam niku. Nggih, kali-kali ini monggo. Nggih, kali-kali ini. Monggo. Niki dugi Pak Sugeng. Mugi yo Pak Sugeng sehat selalu. Mugi yo kemanten niki enggal-enggal dikasih momongan. Amin. Mugi yo momongane niku menjadi momongannya sing anak soleh soleha. Amin. Berguna bagi agama nusa dan bangsa. Amin. Berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Benjing lek sunat nanggap maling nggih. Sunate sapa kira-kira? Nggih garwane benjing. Tawassalna bi bismillah wa biladi rasulillah. Tawassalna bi bismillah wa biladi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi anil watari ya Allah wa kulli mujahidin lillah bi anil watari ya Allah wa kulli mujahidin lillah bi anil watari ya Allah
Sampun wau. Sampai ketelasan suara kula Bu niki sampeane. Kula niku kangen ambek suarane ibu-ibu iki mang. Bom atom kau ledakkan. Alhamdulillah. Wis. Semua kan nggih. Kula tingali sing mriko wis enak ambek rokokan ngene nggih. Nggih. Oh. Wis gak kudanan ambek rokokan, kan untune bisa. Ya Allah, semua ada tiangnya mriko. Sehat Bapak? Alhamdulillah. Tengeri doe akeh bapake. Alhamdulillah. Nggih. Pun niki ibu kali niki. Nah,